Mohon perhatian bagi para penonton yang membawa mobil seri nomor L1815TB. Dimohon Anda segera datang di mobilnya karena ada kepentingan yang memanggil tertanda Danton Hansip. Kami ulang sekali lagi, bagi para penonton yang membawa mobil dengan seri nomor L1815TB, dimohon Anda segera datang di mobilnya karena ada kepentingan yang memanggil tertanda Danton Hansip. Atas perhatiannya kami sampaikan ucapan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rukun Islam cacahe ana 5. Siji syahadat, kapindho nglakoni salat, kaping 3 netepi awe zakat syarate, lamun cukup bandane ana sanisa, kaping 4 puasa luar Ramadan, pindah Mekah rukun kaping 5, munggah haji anane lamun wis cukup duwite, waras awake uga mampu njaga akhlake. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Monggo. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Meh mariki wulan haji. Alhamdulillah, Al-Akbar, Masjid Mekah. Rukun Islam cacahe ana 5. Siji syahadat, kapindho nglakoni salat, kaping 3 netepi awe zakat syarate, lamun cukup bandane ana sanisa, kaping 4 puasa bulan Ramadan, tindak Mekah rukun kaping 5, munggah haji anane lamun wis cukup duwite, waras awake
njogo akhlake la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Puasalah keliru kualik kok tak wali ae buah blembeng buah salak wajahe glowing sikile mangkak pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto bengi iki dolor acara sedekah bumi mulane acara iki wis dadi tradisi mulane karo warga kene tetep diuri-uri supaya sedekah bumi tetap lestari. Ana sing ngarani jarene iki ruwah desa iki mono tinggalane nenek moyang kita mulane saben taun mesti diadakno supaya anak cucu ngerti iki mono budaya tujuane cuma siji syukur nang sing maha suci sing paring kesehatan uga paring rezeki mulane wargane saling bersih energi ngumpul dadi siji lan duweni jati diri pancen nonton lodrok iku gak ana rugine asal ngerti intisari ini mula nek nonton tenang aja rame-rame supaya jelas lah ceritane aku biyen nek nonton lodrok pancen seneng ana buri lampune peteng
panggonane rada sepi golek pandangan sing nyocoki ati nek wis oleh langsung tak parani ana arek wedok rambute brente dasar rupane ayu gawe klambi bade tak cideki roke tak tarik aku mesem terus dilere tangane tak cekel tak pepet nodeng kelik cewek guyu karo besik-besik engko nek buyar jan aku tinggal ono duwe tak semayani dek meneae tak dolno pete cilian senengane nonton lodro bareng gede tuwek ngelodro tapi mungkin pun pastine wong sekolah kula niku STM kuliah 2 tahun model gak iso nerusno akhirnya belajar ngelodro mungkin Gusti Allah wis maringi besok panganmu ana dhuwur panggung mulane nyambut gawe napa mawon disyukuri dinikmati lah wong nyambut gawe niku lak golek duit DUIT doa usaha iman dan takwa nyambut gawe napa mawon nek didasari ibadah insyaallah barokah ngelodro kula temeni masih ngeten niku nggih mboten pamer anak kula dokter bapakne ngelodrok anake dokter alhamdulillah saniki pun praktek teng kriyan kula pesenak besok nek awakmu wis praktek pesenku kono aja sampe rabi karo pasienmu senajan kon dokter masalahe napa kula larang rabi pasiene anak kula niku dokter hewan lah nek rabi sapi duwe putu pedhet ta kuwi nggih mboten napa-napa kula nek ndelok warga mriki lho kaya ngeten niki mboten hura-hura mantun barian kenduren nyelameti desane bengi timbangane sepit ditanggapno lodro karya baru mboten uri-uri niki syukur kalian sing babat desa niki biyen alas gong lewang-lewung anane dadi desa merga ana sing babat mulane bersyukur idep-idep hormat kalian sing babat desa ugi nyelameti desa mantun diselameti desane pedukuane teng Jublang Sarem iki kula dongaaken wargane awake sehat sedaya rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin ayo ya pacar dheweke njaluk tak lamar duwe titik tak jak nang pasar tak tukokno bening sekabe sarwa anyar kedadean dheweke tak rabi nanggap karya baru teko puri wis nekat karepe ngati rabi dhisik nyambut gawe kari suwe aku kerasa duwe bojo gak nyambut gawe pancene soro
bojoku purik mulih nang mara tuwa merga rong wulan gak tak kei blanja ditakoni mara tuwa Gus kon kerja apa tak jawab 5M Pak kula saben dina 5M iku artine apa artine madhep mantep mangan melok mara tuwa krungu ngono mara tuwa muring-muring enak-enak longgo aku disawat piring aku mlayu sipat kuping saking wedine aku mlebu jeding jero jeding ana mara tuwa wedok bareng ero aku mara tuwa bengok-bengok dheweke ngerti nek tak delok langsung deprok ambek nyekeli bathok cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura iman-iman ayo nandur sing keneti pangan ku coba melempar manggis kulem mangga ku dapat ku coba melamar gadis kulamar janda ku dapat zaman edian wong tuwa rapi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune nek digoyang ser aduh enake jos ya panjak cetak iki sesuk sampai sore ndwoglok tok. Wadokane rong pikul. Lah panjak kok kan mlayu-mlayu ngono ta? Delok lho panjak rokokane ngono. Ya mulai buyaro. Gak apa-apa buyarong bayarmu lu wis entek. Wong wis di panjak iku bojone dagelan. Lah ya. Gak bojo rumah tangga tapi bojo nyambut gawe. Ana dagelan gak ono panjak sing nabuhi sapa. Lho setahe mongko mbek kon cocok mbek aku patek klothak iki lho. Ngenyek jone ta. Kon ngenyek aku ndron didumi jajan ndron. Ayo dipangan jajane yo. Kowe pangan entekno, engko jam 2 jajane entek kok dongkele klopo dipangan iku. Ngono kabeh iku sing mimpin iku teko kendang. Iya kendang. Kaya terkenal lho. Kaya ganteng-ganteng lho. Wong ate peraen kaya gorengan lentu gosong iku dipamer nang juglang. Kon ngenyek jone paling kon. Panganamu yo apa kon? Paling soto. Rawon. Rawon. Delon jone iki. Damen.
Kok damen kok. Langit aku kebun. Capje. Kon iki terkenal paling disiarno nduk radio. Radio omong apa kon? Mari siarno paling nduk televisi. Lah iya. Jone iki lho disiarno nang corong masjid. Bongko goblok. Kok iso masjid iki lho. Terkenal. Oh terkenal gak kenal bareng mate kok iso terkenal iki lho. Aku mau nembang. Kon nggih dulinan apa? Cucak romo. Dulinan manuk. Manuk. Lah ya olehmu gak pokro, gak nages. Lah kok juglang kok dolye manuk iki lho. Kemanisan manukmu kok pamer apa juglang iki. Wong atas manukmu ki ya ndase bengkong. Loh, tapi titis. Titis apane yang belaran nang kebon-kebon goblok. Ya bener manukku cilik itu meneges ngono lho. Ya apa? Manuk kate manuk cipret. Ya apa munine? Munine dawa cucuke linci, lol paraesone mari salat subuh. Ya. Ngoceh hebat. Ya apa? Ceketit Wong iku mono tembang. Tembang iku dikembangno. Ditembangno, ya, ada pariane. Ana pariane. Nek kon pancen tukang gawe parian, pakar parian. Pasar parian. Aku lagu Cucak Romo tapi saire tak ganti. Saire ganti. Siap? Siap wong temenan. Lho wong aku gudange sair. Sakarepmu. Ayo. Ngomong sakarepmu. Manu blekok tutukno. Ya gak umum ta. Masih tak karo wong kene nyanyian manuk blekok gak umum. Parian. Masih pariane blekok gak ono. Lah berarti kon gak iso. Gak iso apane? Ayo coba. Lho ya ayo, berani sawangan kok kalah lho. Manu blekok. Lho apa yu? Manuk blekok mangan percelan kodhok. Dok ngono lagu kok ayo. Ana rondo longgone mekokok bareng tak rangkul manukku langsung jengongok. Lho. Kon kok iso ae. Abote dolek pangan, Gus. Manuk gagak. Manuk gagak. Oke. Apa yo gagak iki? Ayo. Manuk gagak mencro ning cagak. Ana rondo gawe rok cekak. Bareng tak rangkul manuk kundangan. Manuk cipret. Manukmu dhewe. Ayo. Manuk cipret manggondo suket-suket ket. Ana rondo gawe rok ngapret. Bareng tak cidaki manukku langsung mengkeret. Jane rondo. Manuk gering. Manuk kok gak dilumat akhire kurang mangan gering. Ayo, manuk gering. Manuk gering manco ning pring. Lah, ana rondo turune miring. bareng tak rangkul dadak lambene sumbing. Wong aku kok. Manuk kuru. Gering karep mangan kuru. Manuk kuru manclondok waruru. Ana rondo lako nyemplung banyu. Bareng tak biosi manukku disopet yuyu. Jane awakmu iku lho nek manggon nduk endi sih? Kon ndoleki aku. Aku iki nang omahmu lawas ya gak ketemu. Nduk endi kon iku? Lho aku saiki gak manggon nduk omah sing lawas. Aku saiki manggon ana nggone porong. Nduk porong? Ana porong. Nyambut gawe ya? Oh iya. Ala apa? Rabi. Lah bojomu sing biyen Tak tinggal. apa Net? Gak enak ngeslong. Maksudmu ngeslong ya? Nek duwe iki lho entek boros. Dadi masih duwe piro entek. Jenenge pedaringan boros. Bocor iya, mulane ngeslong. Berarti kon saiki manggon nduk endi? Lho gak ono para pindah. Nang ndi? Nang Lamongan. Lah kon nduk Lamongan iku nyambut gawe. Lho iya. Lah apa? Rabi. Oh, rabi maneh. Rabi udah gelan nih. Iya, kok tak tinggal. Kok tinggal? Iya. Saiki iki ana saling Lamongan. Iya. Lah, nek ngono aku tak dolen rono. Lho gak, aku gak kono. Lah jare ana Lamongan. Pindah nang Bedok.
Lah bojomu sing Lamongan tak tinggal. Gat. Apa nek Peret. peret ya. Mek duwe iku lho angel. Nek wis duwe mlebu. Mlebu dijaluk wong lanang gak iso balik. Iku jenenge peret. Saiki kon manggon ana. Ana bedhok. Nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu nang bedhok. Nang bedhok. Iya. Lho, lah apa ngono? Kepengin pedhok sapa? Cek ketepethuk bojomu. Kok nang bedhok? Kecek Kepengin ketemu kepethuk bojomu. bojomu. Gak iso kepethuk, Gus. Soale bojomu saiki gak ana omah. Lah ana ndi? Bojoku ana nggone rumah sakit Yatul. Lara apa? Meteng. Oh, kontrol nang kono. Lho, iki gak kate babaran. Lah kok gak kok tunggoki? Gendeng nunggu babaran bah metu, bakal metu lah urusane kuno ta. Astagfirullahaladzim, mongko niku bojone. Lho wis ngerti aku bojone. Wong wedok bojomu ya. Iya. Wong wedok nek kate babaran. Kate babaran. Nek kate wat. Iya. Iku nyekeli tangane sing lanang atine gedhe. Lho masih saiki gak nyekel tangane wong lanang, nyekeli kursi kate apa sih? Sik kate apa katene? Bah metu gak metu lah urusane bayi ya. Kon apa ngurus wong meteng iku? Kaji goblok. Lah kon dhewe lak yo kaji. Lah iya padha gobloke. Dadi saiki bojomu iku ana Sak rumah sakit Yatul. perkara kate babaran. Babaran. Lah kon gak korono lah apa masalahnya? Gendeng aku nunggu yang babaran iku. Terus sampeyan arek bayi metu brosot. Hah. Bidan teko, nagih biaya, ongkos apa tak gawe bayar. Ngrasakno bayar bayi, Bang Mekar gak iso bayar aku. Masya Allah, wong jenenge wong iku rumah tangga, Bu. Mekiti ya. Waalaikumsalam. Aduh sapa, Gus? Nggih. Anek dari mananya, Pak? Oh, rumah sakit Gatul. Lho, Gus, patenono, Gus, patenono. Lah apa? Patenono. Iya nek urusanmu lah, nek urusan lain. Ketok Gatule iku mlaku sia-sia wis. Bae ana kabar apa? Bae kabar liyane bojomu. Iya, Pak. Oh, Pak Dokter, iya. Hah? Saya Gus Kuprit. Iya, temannya Mas Jonet. Ojo nyandak aku, Gus. Sekarang di sebelah saya ini, Ojo Pak. didodono. Ada berita, Pak. Berita apa, Gus? Alhamdulillah. Bojomu wis babaran. Kowe babaran. Heeh. Alhamdulillah rek, gak tak tunggoki metu dhewe. Iya, Gus. Wis. Takono babaran. Bersyukur. Iya bersyukur marang sing kuwasa. Heeh. Takono Gus, babaran iku mang lanang apa wedok? Oh iya, Pak. Heeh. Bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Heeh, iya ngono. Lanang. Lanang. Alhamdulillah, tak idam-idam go duwe anak lanang. Aduh, takono bobote piro, Gus? Oh iya, Pak. Waktu lahir itu beratnya berapa? Hah? 12 kilo. 12 kilo. 12 kilo, Nek. Iku bobot bayi apa nimbang beras? Ya mbok doktere ngomong dhewe. Iku bobote. Iya. Terus takono panjangnya berapa? Terus panjangnya berapa, Pak? Heeh. 1,5 meter. 1,5 meter. Iku bayi apa ulo? Ya karo Nek ngomongi ngono. Jelas so, aku cek jelas so. Heeh. Waktu babaran iku mau operasi apa enggak? Oh iya, Pak. Itu waktu melahirkan itu. Ya ngono Gus, cek genah. Iya, Pak. Normal apa operasi, Pak? Alhamdulillah. Babarane normal. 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 Nek babaran normal aku susah, Gus. Lah apa? Bobote 12 kilo apane gak embonge bejat. Oh iya, Pak. Jadi 12 kilo ya, Pak. 12 kilo. Terus, Pak, terus untuk Operasi. selanjutnya Heeh. oh dijahit. Terus dijahit, Gus. Dijahit, Nek. Warnane, Gus. Apa? Nek jahit aja rapet-rapet. Temenan, Gus. Iya, Pak. Ojo lakake, Gus. Ini pesannya suaminya Mas Jonet. Ya ojo rapet-rapet. Kalau yang jahit jangan semuanya, Pak ya. Ya ngono, Gus. Pokoknya sampai ngengei sak janggel lah. Sajake. Cukup, Pak. Sak janggel. Sajake kayak ngelek ngorong-ngorong. Ya. Terus alhamdulillah, Pak, selamat, Pak. Ya. Terus biayanya semuanya berapa, Pak? Oh, Piro? 7 juta. Piro? 7 juta. Gak mbombo.
Lho, Mbah mulih gak mulih 7 juta ge bayar bayi. lho kan iku ya apa sih? Ya apa-apa 7 juta, Gus. Lah nek kon gak iso bayar 7 juta, bojomu anakmu disanderan nduk rumah sakit. Masih disandra gak dolen 20 tahun aku gak getun. Duwe 20 juta samono ke 7 juta ge nebus bayi. Mbah mulih. Berarti kon gak tanggung jawab. Ya gak tanggung jawab duwe apa tak bayar. Pak, ini terus terang, Pak. Oh. Suaminya lepas tangan. Jadi tidak ada biaya. Oke, Pak. Saya yang nanggung, Pak. 7 juta. 7 juta. Saya Agus Kuprit yang nanggung. Monggo Pak dikirim nomor rekening. Nanti saya transfer lewat bank Bumi Tak Berdaya. Bumi Tak Berdaya lah gak kogel belas ini, Gus. Oke, Pak, 7 juta nanti saya transfer. Nggih, matur nuwun. Waalaikumsalam. Kok bayar? Tak bayar. 7 juta. Ya. Bojo mulih, anak mulih langsung kopek. Wong kono ngaji apa jenenge kaji kok ngopek bojone wong. Gendeng ah. Lah iya Pak ya wong kono. Kon iku arepan kon yo. Wong bojoku ae Apa? kon Luna Maya sih. Luna Maya sapa? Lu. Bintang film iki. Waduh, Luna. Ya tak eman-eman. Bojo. Nang dindi ya tak gandeng. Kok gandeng? Setia sama suami. Lho iya Mas aku yang ngono, Gus. Iya. Masih bojoku sing lanang sing dhisik. Iya. Nang dindi tak gandeng, tangane tak cekel. Bowo Tak cekel tangane. kok gandeng. Tak gandeng. Ketok setia. Iya setia mbek wedok. Rekreasi. Oh tak cekel tak gandeng. Mlebu Indomaret Ya tak cekel, Gus. soalnya Ya gak tak cekel sembarang kali jupoki goblok. Totalan goblak aku. kok niku bojoku. Nek ya apa bojomu kok paranono. Beres masalah uang. Masalah ngono. Ya sakno. Ya gak apa-apa, Gus. Ya tak paranane. Soale wong pancene mau bojo ya. Iya. Garwa sigarane nyawa. Iya. Kadhe apa maneh bobot tuwe. Kri, Masalah rek. Gak punya jone ta. panitia kene iku. Iya. Ya. Maju. Maju. Kabeh dikumpulno wargane. Cerita dagelan permintaan. Permintaan. Cerita ludruk permintaan. Permintaan. Iya toh? Iya mangone permintaan, Gus. Apa? Oh ibu-ibu. Oh iya sore mang. Anak-anak Karang Taruna Iku anak-anak ta ibu. Oh, anak-anak. Oh anak-anak. Kok wis gede-gede. Iya, terus maneh. Apa iku? Fragmen atraksi Ya permintaan. permintaan. Segala semua itu dijaluki kabeh. Iya. Apa-apa. Awak dhewe ya awak dhewe iki ditanggap dibayar. Iya. Walaupun njaluk apa iku bisa nuruti. Bisa nuruti ya. Iya. Apa Kri? Penoy lho. Apa? Dari kan mari oleh landasan. Ya wis rek apa? Apa? Padahal bae lah duwe peno akeh rek. Lho ya akeh ke temen akeh jane. Melo nyilih apa rek? Wah bolak-balik nyilah-nyilih ae. Wong nyilih mek 500 peno oleh akeh sih. 500 emek. Lah ya apa sih Kri? Lho anak njaluk sepeda. Aku iki bapakmu. Peno lah koncoku sih. Iya kanca-kanca. Wis nek ngono ya 200 ae gak apa-apa wis 200. Ojo cacak 200, 2000 lho gak tak kei. Lho wong peno iku lak bentine lah gebola aku sih. Iku sepedae gaya apa sih? Lho gawe anak sekolah rek. Lho. Utang ana apa, Net? Wah, utange gampang nyaure bulet ari. Lho. Gampang regane peno iku wis oleh rezeki ya. Gak ngurus. Kok niku barean lapo sih? Wong nyilih sepedae kok. Tuku sepeda duwe gak duwe nyilih iblis iku. Mbok ngomong karo aku. Kok nyelok gerange iblis lho. Sing ngomong iblis apa sih, Net? Lah iku mang awakmu. Kok niku lak senengane garbis sih. Lho iya nek garbis. Wong senengane garbis. Gak Gus. Encine wis koyo kemong gendeng iki lho. Riware iki koyo gendeng ya. Ya pancene ya kowe. Pramu ku gantengen. Apa cak? Lambemu kok cucuke manuk labet. Lho, Aku ku ngomong apa sih? Aku ngomong apa? Kok nyelok aku gendenge? Lho gak, cak jone iki lho ganteng. Oh iya nek ganteng iki aku mbek awakmu ya ganteng aku. Iya, wis bener ganteng. Masih rambut putih ya tetep ganteng aku. Iya. Sebab iku setan arek iki. Ngerti aku. Lah, apa sih Net? Wis nyelok aku setan-setan iki lho. Sing ngomong setan iku sapa? Nah lambemu mang. Jonet iku senengane pentol ambek seblak. Wong setan sebelah. Gak cocok ya. Wes ngene. Masalah duit
gawe sepeda. Aku ndok omahe lho ndok sepeda nganggur lho. Ah, nek awakmu ana sepeda nganggur terno nang omahku Gus, gak apa-apa aku. Gak apa-apa jupun wis. Ya masih elek dene gak apa-apa, sing penting anak iso sepedaan Gus. Gak masalah. Wis gawa niku sepeda iku gawon situk. Situ ya wis gak apa-apa wis. Ning ngono awak dhewe ku wis ayem Gus ya. Oh. Enggak. Nggih. Arek kok ayu kok. Rek putine. Wong lanang kok ayu sih. Rambuté kok iso abang ngono. Gondol, gak abang gondol. Nayeng be. Ya mari kudanan. Rambut nayeng iki. Kon niku lho Gus putine kaya ngono. Roke ireng. Kon niku katarat wong barang kulit mangkak kok iso kuning lho. Kri, Lah apa sih Gus? nole yo. Mo Gus mundak kenger Gus. Kri, mburimu. Mo gana buntute. Siap, gerak. Siap. Balik kanan, gerak. Balik. Balik. Iku jenenge mubeng kocluk. Jare balik ya balik. Kaya bare sih kalau Ya siap. ya gerak. siap. Balik kanan, gerak. Balik. Iku kekean kocluk. Eh. Siap, gerak. Siap. Balik kanan, gerak. Gus. Endi arek mang? Gus. Mulane matamu iku aja kok lali kae. Dilek apane mengko melu halal. Iku lho areke sih. Oh iki ya Gus. Gus. Aku mamproso aku liwat hukum mang Gus. Liwat Canding Suru Mang. Ngalor iki arek iki ya. Liwat Suru ku mang. Ngapur. Lho liwat Suru lho manut ngono ndawar mrene. Ning kira. Lah apa? Tak kenal nih. Oh kenalno. Kok njaluk digawekno adik ta, Kak? Heh? Njaluk digawekno adik ta, Kak? Ya Gus. Maksudnya iku nek iki gak duwe adik kon iki pengen adik ngono lho. Oh iki dipek adik. Tak kenal nih. Ning namanya siapa lo? Kok sendirian aja lo? Nama saya Gus Kubri. Itu lu siapa sih? Malam-malam mau kemana nih? Nonton ludruk apa? Ya, aduh. Kenapa sih, Kri? Mbong kene iki lho wis dicor Gus. Lah apa sikilmu iso ngronjal-ngronjal iku lho. Kaya wong Jakarta ngono lho. Masih Jakarta ya gak ngono. Mbak. Paring asma sinten? Lah, dalu-dalu kok melampah piyambakan badhe tindak pundi? Kenalaken kula Agus, panjenengan sinten? Oh, dublek. bublek kan. Ya masih ngono iku mbok disemawuri lega nang dodo mentok. Iya, olehmu nyapa lho gak sopan. Umpamane sopan, Ya disemawuri, Gus. contohno. Contone kaya mungkin mesti sopan. Wong nek sopan yo disemawuri. Sapa nih, Gus? Babak. Dalem, Mas. Semaur kok ya ampun. Napa, Mas? Iya, semaur. Bener kon. Nek wong sopan mesti disemauri. Mesti disemauri. Iya. Nami sampean sinten, Mbak? Wiwi. Gus, Sapa kri? Wiwi. Jenenge Wiwi. Padhe tindak pundi to, Mbak? Ningali lodrok, Mas. Kate nang ndi kri? Nontok lodruk. Lho, ayo dijak bareng wong telu ya. Wong telu ya? Iya. Monggo, Mbak, sareng kali kula kali Agus nggih, Mbak nggih. Monggo Mas, timbangane kula ni melampah piyambak dalu-dalu mboten enak to wong kula ning tiyang estri. Umpami panjenengan kersa ndampingi kula, sareng kali kula matur nuwun. Numpak sepeda panjang mboten napa-napa, numpak sepeda motor mboten napa-napa, numpak mobil. Gus, lambemu kok kaya lambene bacik. Arek endi sih iki? Di sapa meneng ae? Bahasa Indonesia enggak ngerti. Gak ngerti, Gus. Cara Jawa enggak semaur. Gak semaur. Nek ndelok putine mosok gak Cina iki. Isa basa Cina kon. Temen lho basa Cina. Tanggoku Cina tok. Cina tok. Tak sopone cara Cina. Cik. Taci. Liceng suwi. Weh. Apa liceng suwi iku? Iku bahasa kuwoki Cina sing pedalaman. Cina sing pedalaman. Liceng suwi. Siapa
Siapa namamu? Oh, berarti Liceng Suwi ku. Siapa namamu? Terus nau kepethare nggo ndamel Mbak Liceng Suwi ya. Ya. Cik, Liceng Suwi. Cik wong tung-tung palaku cunggu. Wi wo lo tung-tung palaku tok. Cik wala gok petok. Ngendok wis. Kok iso PTKT ngendok iki usik? Mosok Madura ki? Iso basa Madura. Oh, pelang kanca Madura. Mun tak pelang kanca Madura todus me orang iki. Todus berewek. Nyorot. Apa nyorot iki? Nyorot. Apa nyorot? Nyorot iku mundur pucul ki. Mundure apa nyorot? Bing. Bu, mek dibi andi. Kenal lagi Bunda Agus. Dia mukri. Mbak. Mun arwah poso sawal selo. Wis mari poso. Ana basa Madura sing Iya nami ruah-ruah ngono lho. Lah apa nang ruah-ruah iku wong poso kok. Bing. Ciu. Tung puluh tung beng beng. Ciu wong tung tung beng beng. Apa tung-tung bembung? Mbah aku dhewe yo bingung. Apa arek iki, Kri? Ngenyek mukri. Oh iya ngenyek mukri kon. Anake wong sogeh. Anake wong sogeh. Montor papat. Montor papat Plastik. Tak ewangi kon. Gak ngewan kon. Kaya ayu-ayu. Kaya ayu-ayu. Rambut disemir abang. Rambut disemir abang. Mukri iki duwe pacar, Bang. Duwe pacar. Hanya ayumu dibandingno pacare Mukri. Si ayu kon. Ayu. Kon Ayu pacarku. Ayu pacare Mukri. Ayu pacare Mukri, Mbak. Rambut disemir gak karu-karuan. Gak karu-karuan. Delon pacare Mukri. Delon pacare Mukri. Gondol. Rambutnya potong lanang. Potong lanang. Ilokno Kri. Kon gak ayu. Kon gak ayu. Tungkakmu koyo raiku. Tungkakmu koyo raiku. Kon tak ewangi. Walik. Walik. Raiku koyo tungkakmu. Padha, Gus. Oh, ala krimbok Kri. Kon sapa gak semar ketara temene. Kon bisu kon iku. Apa? Bisu? Kurang ajar kan? Kok kurang ajar? Sekri. Gulumu kok kaya ana piring ngono iki. Iya, mari dilungi stempet Gus menenge Gus. Oh, wis rupane elek, kurang ajar. Gus. Gus. Aku disempalek tambahan Gus. Kri. Kamu seorang laki-laki. Seorang laki-laki. Tangane wong wedok lho. Masa lara sih? Terus? Ojo gawe sini-sini aku lho kan. Terus apa Gus? Ya ngomong ta? Enggak sakit. Ngono. Enggak sakit. Sakit. Enggak sakit. Enggak sakit. Enggak sakit. Enggak sakit. Remek Gus. Oh, enggak sakit. Sing penting Wis rupane elek, kurang ajar. Masih elek tapi kan manis. Tapi lah gak tau adus. Tapi kan raup. Tapi lah gak sabunan. Tapi kan resik. Tapi lah utangan. Wis tak cicil. Tapi lah durung lunas. Iya njaluk Bang Mekar wingi ya. sampean sih. Apa sih, Cak? Wong dijak kenalan ae ngomong. Lho, kenalan ya kenalan sih, wong sampean ngomong dhewe ngono. Ngono ah. Frida. Agus Kubrit. Mukri. Frida. Gus, ayu jenenge Jagung Gibrida, Gus. Wis salah, budhek. Enak dadi wong budak. Enak. Takon malaikat man robuka tolak tolak. Kok nemu sih Cak kanca jelek iki, Mang? Iya, wong ana pencuk mengkurep tak balik ana iki. Iya dirobong semut lho kepencuk. Sampean sih dijak kenalan ae. Lah wis kenalan ngono sih, Cak. Iya, lah sampean iku lho jeneng sampean Frida. Iya. Lah malam-malam itu mau kemana? Lah iki kate mule, Cak. Mule Gus. Mule? Iya. Mule nang ndi? Ya mule nang omaku. Lho mas sampean ndi? Lho gak tak gawa. Gawon cek kaya bekecot. Lah sampean takon omaku. Enggak ono alamatnya mana? Lho, omaku waduh, Cak, Malang. Lho adoy. Iya, aku rene iki tanggapan. Lho tanggapan apa? Campur-campur. Campur apa, Pri? Campur telek, campur glendong. Lho. Campur sari, Cak. Oh, sing Campur sari. Iya. Oh. Apa? Penyakit. Loh, sing dadi bidur ini lho. duduk, Cak. Penyanyi. Nyanyi. Pri.
Panjenengan cocok dadi penyanyi. Cocoke Gus. Nek ndelok bokong-bokongane iki. Bokongane iku duwe anak ngono yo apik-apik wae. Kok iso ngarani apik Gus? Sapine ngaderi iku. Bokong-bokongane apik, anakane apik-apik kon. Oh, tibae kaya bokonge sapi ngaderi arek iki. Kok dipadana bokonge sapi sih, Cak? Iki katoke ukuran pira kira-kira kuwi? Kok sampe mikir teko kathok Gus. Kok ngono ya. Tapi nek teorine iki. Kon ro wong dodol martabak iki. Ora Gus. Masih cilik iso ombo. Kok iso Gus? Sakmene to. Pek. Dadi wong-wong. Masih iki katoke cilik. Gawene pek. Wong-wong. Wes, Cak. Sampeyan niku ya. Sampeyan berarti penyanyi. Iya, Cak. Sik ta. Apa sing main nggone jetis mang ta? Lho iya main di jetis. Lapangan? Di lapangan. Mulai isuk sampai bengi ku, Cak. Lho, dok lapangan? Iya. Maine mulai isuk. Mulai isuk. Sampai bengi. Ngono iku gak nguyuh. Loh. Takon tutuk ngoyo. Lho, gak ngono, Kri. Ya terus. Lapangan iku gak ono nggone jedinge lho. Jedinge ya lapangane Gus. Aku mang ndelok, Mbak. Sampeyan ndelok. Katerene mang kuman rong lagu terus buyar. Terus Penyanyine kan sedina gak nguyuh, Kri. gak nguyuh tinuman nguyuh Gus. Lah iku nduk sebelahe lapangan iku ana omah durung dadi. Durung dadi. Jedinge ya durung dadi. Durung dadi. Ngisore ana senge. Senge. Jedinge ngisore ana seng. Seng. Ya, padha nggawa aku wae dhewe-dhewe. Iya. Ya. Mari ngono aku ya kudu pipis. Tak rungokno ae. Iki mlebu. Blung. Randang. Randang. Iki sore kan seng. Seng. Dadi randang. Randang. Mbak, akeh wong. Ojo banter-banter. Dimpet. Tang. Mari ngono aku ngomong, Mbak wis sepi gak ono wong. Dribetno ae. Wetno terus. Randang. Kaya kenal pote Vespa iki kok. Oh, ya dudu aku iku, Cak. Rambut abang. Ya bener rambut abang. Aku rambute ngene kabeh. Saiki ku modele ngene, Cak. Gak ngono sampean omah sampean Malang. Lah wis mulai kanca sampean kok gak Lah bareng. iya, aku iki ketinggalan rombongan, Cak. Loh, ya mene ya gak ana kendaraan. Gak ana kendaraan. Mbak. Oh, ya apa, Cak? Karo Tulungan. Yomo. Wadir, Cak. Aku kawan. Wis bengi. Walah tibake lanang wedoke padha gatel iki. Dolan apa nginepan ning dedek kene ngono lho, Ya Cak. nduk endi? Ya aku nginep saiki tok meneh aku mulai. Oh mulai. Wis masalah penginapan gampang. Endi? Nang omahe Jonet. Sampai sapa? Jonet. Jonet. Di pinggir endi, Cak? Lho, omahe warna pink. Warna pink. Iya. Matamu iki katarak ta. Apa, Gus? Warna pink iku mono kerombongane lodruk kucruk. Kon mang jaringe ja omah-omah. Kerombongane lodruk omahe Jonet. Tapi ya omahe Jonet iku cete pink. Nah, iya warna pink. Ngarepe pokoke omahe warna pink, ngarepe ana wite klapa wohe loro glantong. Oh, omahe Jonet. Ngarepe ana omahe warna pink. Ngarepe ana wite klapa wae loro glantong. Tapi kisut. Kuwi isut wis kisut. Ya yen wis tuwek. Klopane warnane soklat kisut. Ya. Iya. Ayo wis. Tapi mbok kuno ana wong wedok situk pembantune Jonet. Oh, anak pembantu. Oh, duwe pembantu Jonet. Ya, Cak. Ya wis nek ngono aku tak nang rono. Ya wis nang mrono. Tidak salah tambah bengi. Ya tambah bengi kok ya wis. Mas Jonet. omahe. Warna pink glantong. Iya. Mas Jonet glantong. Padon glantong. Manjone glantong. Iya. Arek kok senengane glantong. Iya, sakmono senengane glantong. Arek iku kok iso kokong name Jonet iku maksudmu ya apa? Lho aku lah wis cara ngono bisa wong kene Gus aku nyele dhuwit 500 sampai 100 gak disili Gus. Rumangsa wirang Gus aku Gus. Loro atimu. Ya jelas lara Gus. Kon iki kurang ajar kon iku. Lho kok iso Gus? Bojone Jonet iku gak kenean lho, Gri. Maksudnya gak kenean. Temburuane gede lho. Terus Lah nek arek iku nang omahe Jonet, ketemu bojone, Terus? Jonet mule. Lho, apa gak rame iku? mending ben kandhanono. Oh niku padha karo adu-adu Ya kon gak adu-adu aku
Wis rumoso wirang izin Gus, terus awakmu ya apa? Tapi aku ya kepingin Lho, di awakmu ya kepengin. Aku iki kepingin Jonet iku nek geger mbek bojone ya apa? Iya. Ngene iki. Ayo nang omahe Markasim. Iya. Omahe Markasim kan dep-depan mbek Mari Jonet ya. Iya. Liwat buri ae awak dhewe. Buri ya, terus nang ngarep cendela dibuka titik kan Rome Jonet. Iya. Arek iku mlebu blek ketemu bojone Jonet mule. Iya. Hancur. Hancur. Ayo. Ayo. Wis ah. Durung. Dimulane kok gak krasa. Wong wedok iki nek ditinggal lanang ding-dingi awakmu aja ngomel, aja gremeng. Kene wis turune Bayu iku kok turun. Lho, anane wong wedok ngomel, wong wedok gremeng, soalé pernah aku gak bener gak tau nyabani omah. Ya aku iki mbek mulane jerongkon-jerongkono iki lho. Kok didapet-dapet. Aku iki sing ngingoni awakmu sing blas. Aku gak tau kan ngoni, sembarang golek dhewe, golek panganan dhewe, gak duwe golek utangan dhewe, keluyuran dhewe, golek sandapangan dhewe, bumbah-bumbah dhewe, sembarang dhewe. Yo, prek cocote kadung ngomong gak iso mingkem belas iki lho. Mbak mulane kok yo anggere sak karepmu dhewe ae. Yo gak gawe sak karepe dhewe, Net. Yo bojone dinet-net. Tak culek kok yo. Culek kan ngerake. Teman-teman wedok kok culek ngono. Teman-teman wedok sembuar kate jane ayah. Bojone ayah apane? Kok tak pakani ngono. Padahal ono.
biyen. Biyen gauri saiki banger. Sik karo biyen. Lah yen biyen sik enom, sik cita-citae, sik seger-segere. Saiki wis ana liyane, kok elek-elek. Hah? Kono liyane. Cacat. Domene kon bandira nang suru karo kancamu kok lho. Apa nang suru? Aku gak tau nang suru. Bela gak tau. Nandi? Wingen. Wah, penyenane ngenake. Penyenane. Tidak. Gak tau nang suru kok. Nandi? Nang randu. Kayak ngongkek dokele waru. Aduh, Mbok. Wong guyu ae. Wong dimbom kok digu. Gak gelem ngewangi aku. Ya apa? Nang ndi? Nang klobo. Ayo meneh ya. Ngenake. Om duwe gak gambreng. Ya apa? Wis tuwek. Sing penting masa tuwek ya. Apane? Sing penting kan dong. Dongkelane apa? Dikai temen ya wis keok. Cacanet aku njaluk sepura. Aku iki cak ya nak bojo bener. Dina wengi cacanet catet sumpah. Kapan kaya cak uripku bisa mulya. Juaria kon pacek ayu Ya cak. nek tak sama kemesan nek juaria pendino nyatu aku masih ono aku labojo Cacanet aku gak bahaya rek iki terima. Aku iki Iya, iya. cak nuruti wong tua. ngono Bano rapi cacanet anak lima ning uripku cak saiki uga kasiksa. juaria aku ngomong laku Ya cak. pancen aku durung oleh koyo Ya. pancen awakmu gak tau tak kendoro sabar dina tansah ngarsono Iya, Cak. Ben, Aku kok. ngersolan tak sabedina. Ngono lho cintaku. Aduh. seger apaan durung nemplek seger wong nek nemplek seger ini koso ini kuwi ae buku-buku iki lho bahasa belum sama gak kelar mati Ayo sayang. aduh mari teboi sayang-sayang Ya gak apa-apa jamune iku sayang iku. Gandong apa remuk gendong. wis ngene lho rek ya aja geger bendina wis sukan aku sukan kanca geger bendina wong urip ana alam donya iki jejodohan ya wis alok kaya ngene iki cara piringe bentetan Iya, Cak. ya aja sampe diterus-terusno Ya gak. ya ilingo ta penggawe aku soro Ya. bendina nang Tegal
Ya nyiram jagung. Iya. Ya ngemes jagung. Iya cak anjen wong tani. Wong tani. Lah alhamdulillah tas iki panen pari gabah larang. Iya cak. Sing panen ya wong-wong iku sing aku ya gak blas. Ya. Ono aja jiwet-jiwet iki. Wis kru wong-wong ku lho. Nih, lek gak wong elek. Ketok wong-wong gak isin. Ju. Biyen gembuk kok saiki atos lho. Nek atos iku. Lho ala iya mergo tutupe toples. Wis ngomahe aku tak nang Tegalan. Tak nyambangi jabongku ya. Iya cak. Aja brakrek ya. Dalane nggo. Kono lho. Wong lho ya kono cek bongkoh mudhun kono. Ono coba bongkon aku kono. Kon sing krak mulane bendina dares. Lho krek iki gak njuk aku kate njuk Riko. Soale kok wis tuwek. Balik ngomong tuwa-tuwa. Kuwat cedongkel. Lah jedongkel gak kuat wis. Apane gak kuat? Gak. Apane merek kedongkel keok. Gak isin tanggane dongkal-dongkel ae. Duwe gak blek ae dongkal-dongkel. Yo bojo kok sumpek aku karo tak ijolno. Kudu tak ijolno ae. Sopan belas. Rupane ayu kasep jare bapak lho. Repot, mangga Dan kula nuwun. Kula nuwun arek dikongkon tangga. Lah sementingan wis mari. Kate takon Bu. Bah takon ora. Lho kok jahat sih sampean? Yo gak jahat. Takon lho Bu. Mun ditakoni ngono ae kok pencap-pencap. Oh ya gak pencap-pencap kok wis manis. Salah. Jangkrik. Lah sampean aku tuh enak-enak ya jawabe kaya ngono. Ngira aku elek ketemu perkara wong ayu nek kaya ngene kok elek. Ayu. Ya iya. Nah ayu nek sakmene eleke sak piro? Sakmene wae. Aku kok takon. Lah ya takon aku kudu ngabang lho. Enggak, Bu, aku takon nek sampean. Takon opo? Takon iko. Takon opo? Bener ta iki omahe Mas Janet. Mas Janet gembuk. Sing genah sampean niku wis elek aja pencap-pencap. Ya babak Mas elek, Janet arep tak gogo dhewe. Berarti bener iki omahe Mas Janet. Dudu. Lah sampean kok ngomong ngono? Lah Janet sapa? Janet iku akeh tunggale. Lah sampean Janet sing apa? Aku, Janet sing ganteng. Ngadep rene Pak Sebul dijak ngomong iku. Sepet Nyengkur-nyengkur. Oh ya awake ayu-ayu wong nyerupan. sepet aku ki dayang atiku. Tutuk kene. Oh, dikalah saing nek jajar. Ya kalah saingan. Ya iya. Kirininya ta lah sampeyan kok ditakoni kok tambah madhep rono rek. Mulak ngono sih lho. Lho ya ampun, abote awake kok tandon. Elek, tuwek, tandon. Kok ci akehe? Sewengi iki luwak mangat alas awak kadung apes. Makane ta kawinan dijawab iki bener ta Mas Jonet. Terus lek bener katene lapo? Bener berarti yo. Kate lapo? Ya urusanku lah Mas Jonet. Ngaku gak ngaku ya urusanku ya anek ngono. Lho lah kok ngono sih kok ditakoni kok. Jarene mang iku ngarepe ana wete kelapa loro blantong. Jarene. Bener sih. Ngarepe ana kelapa loro Blantong. blantong. Kan kisute. Ono. Kisut. Iya bener. Bener. Oh, berarti sampean pembantune. Hei! Pembantu. Jok kurang ajar. Jok kurang ajar. Apa datane? Itu dah. Pembantu. Pembantu. Jare Mas Jonet ngono kok. Omahku iku, omahku kok rada siji. Ya iku pembantuku ya gak salah nek sampean pembantu. Mosok potongane ngene pembantu.
Jone iki pengen mulih. Wong pembantu ae teko sedat-sedot kok wong ayu. Lek muline. Bisa ngomong pencap-pencep. Ya apa Jone? Lho lak nyocot ae dhewe. Awas kon engko lek mulih ya. Pembantu lho kaya ngono. Pembantu dijak omong ku ngomong dhewe. Jare sapa, Nduk? Aku Jare Mas Jone. Jare Jone. Iya. Aku pembantu. Iya. Iya. Lah iya. Wong ancen wis potongan pembantu ae kok digaya ya lho ngomong. Apa? Pembantu. Kaine kurang roke mulane gambar. Kan Pak. Bu. Pembantu. Wes ah. Dadi pembantu ku aja kurang ajar nek dijak omong. Dijak ngomong tambah ngomong dhewe kok tak kandhane Mas Jonet dipecat ya apa? Dipecat. Ya ya. Ya gak mungkin. Ya mungkin. Mas Jonet ngono apa jare aku? Waduh, jare aku. Iya, tak kongkon mecat. Kayak apa pembantu ini? Saiki Mas Jonet nang ndi, Bu? Minggat. Sing kena. Mas Jonet nandi. Minggat. Sing kena. Buket. Jawab pencap-pencep. Wong atasane pembantu. Mas Jonet iku nandi? Nang sawah budak. Lho, jek kurang ajar. Nandi Mas Jonet? Nang sawah budak. Gak usah dikei budak sing kena. Pembantu lho ya. Nang sawah sing genah pembantu lho ya. Oh, anjane pembantu iki kurang ajar ya. Lho anjen kurang ajar. Iya. Ya iya. Wis elek, kurang ajar. Salah, kurang ajar. Saiki aku godhogno banyu. Nyiram raimu ah. Banyu ya gawe adus lah. Ya nek sampean aduse banyu akeh. Adus. Ya. Aduh prene ngono adus sampe banyu. Makane sing prene pembantu lho wangi parfum ces segar. Dabrus. Wong wingi adus banyu aki ngono. Kaya ruwo. Ya roh, kok rupamu wis ketok kisut. Nah, Mama diprono, ancene kurang ajar pembantu siji iki. Longgo. Saiki kamare Mas Jonet nandi? Lah iya wong medhayo golek kamar. Ngono dilakno wetan teko suruh gak gelem. Ya sakarepku sih wong aku pegel kok ya kate turu ngenteni Mas Jonet. Ngenteni Mas Jonet teko jarene Mas Jonet mana sama. Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu? Mlangkring. Rasamu petek ah. Lho ajar iya. Kon karo Jonet lek esuk ngopi iki ngopring digawa nang mburi. Dipelagrang nang ngene. Esuk kloro awan kloro bengi kloro ngadep nang blak Jonet. Mancane pembantune gendeng. Wes saiki tantenane ndek kamar. Engko nek Mas Jonet teko waran. Eling gak pesenku? Ndene kamar. Heeh. Digodhokno banyu. Ya. Digawe nyiram raimu. Sing kena. Ndene kamar digodhokno banyu. Dinteni ambek turu. Ya. Oke, Bos. Lho ya ngono sih pembantu iku. Aku iku seneng. Ngilokno wong elek-elek kok tandha nang praene kok elek. Lah ya ngono Jonet aku digolekno saingan ngono. Krik are wong lanang dapurane koyo ngono. Oh, teko titen ana tak tekono wak pitik tak pospit ngono. Makanane tikus sing matek-matek kan titik kon. Gak ketara. Ketun. Dipakani enak-enak yang ngono iku, anggone yang ngono iku. Ancen nek dijol beras iku ancen harus. Wong dong. Mbak wong lanang anggar njeplak nek ngomong. Jadi dijolo beras, dijolo bawang. Ya gak ngonone. Sokan ngono. Ya gak ngonone. Gak ngonone apane? Kulo lele dhuwit tak jolo beras. Barane kuwi mang sawah, iki mang jagung wae ala wis gedhe-gedhe jagunge. Oh, iya pinter. Lah ya iya sedina tak siram ping 6.
Tames ping 7. Seger ya. Iya iyalah bongo. Waduh bongo ya. Iya wayahe ngunduh. Iya. Jagung kate jagung hibrida. Brida. Iya hebat. Hebat kok pinter temen. Yo pinter lah bojone sapa. Bojone Juwaria. Iya iya. Pamitan sawah gandalan. Kon pamitan sawah. Gandalanmu rene golek dapurmu kalau di jero. Kon tak kep. Aduh semrat kan kudu tak kepet dhewe kon. Wong aku rumah tangga kon wis soro kon gawe gak karu-karuan. Kon sok ngomong bener. Gombalmu rusune jone tak kesen ngombano. Kon luwih tak dangno gate beras tak utang-utangno. Aku sampe golek teredekan nang utang bank. Digawe ngene mangan dapurmu. Kon kok dadi ngoroyaku. Kon rumah tangga. Kaya banyu umum sampean aku rek. Ya apa? Lara atine. Kon lara ati ki lara apa? Lara apa? Gawa gendakane jone. Kendaan matamu ngono. Gendakane matamu nang jero kok. Dekemi kok gendakmu iku. Sapa? Ya gendakmu nang jero kok arek wedok. Kono aja gampang-gampang lebono wong lho kon ya. Saiki wong wedok gak wong lanang penjahat iku akeh. Wong wedok dadi penjahat ya iso. Wong lanang iso tipis iki digondhong sing getut sapa? Nih, aja kliru. Kliru ya. Penjahat rene, lanang wedok gak kurang. Nek penjahat iku rene, gak golek donya brana, gak nyolong donyamu. Tapi nyolong dapurmu iku lho. Gendeng aku manungsa dicolong iku. Lah nek gendakmu rene kan. Celun, anjing koyo. Ya aja ganti-ganti. Tak gendak-gendakane tak keplek. Kon ya tak teluk nek sampe kon macem-macem kon belai kon. Kuburan, rumah sakit. Iki mentel kamu. Ayo rene anduk rambut jagung. Mas Jone. Walah awakmu. Aku lho rek bingung. Oh, sampean gak teko-teko ya tak parani rene. Lah ngene sih. Sampeyan tak handphone gak kenek. Apa? Tak handphone. Lho, jadi handphone belen. Lah iya, masa tintin ngono. Handphone iku apa sih? Telepon. Lho, aku gak duwe HP. Lho, ya apa rek? Lah kok ngono mau bel kon liwat to. Klining ngono. Ya apa, aku wis tak parani rene kesuwen. Ngene lho rek ya. Apa? Kon niku aja kesusu mrene nek gak wayahe tingkep. Lho. Barang. Jok kurang ajar kon, pembantu melo-melo urusane juragan. Pembantu ku meneng. Amiku pembantu. Dadi aja macam-macam, aja kurang ajar. Kamu dipecat iki kerja apa kon, pembantu? Persibaya main apa di musuh Amera. Musuh Amera. Merah-merah patakmu. Walang. Loh, pembantu niku kurang ajar. Lah iya. Ya, jangan kon kurang ajar. Ya, kamu iku lu ngadesane pembantu, kon niku mana pembantu dibak kon aja kaya ngono. Offset. Ya apa rek? Pecaten niku, oke. Pecaten. Pecaten. Kagetut. Pecaten. Rubuh kon. Pecaten golek pembantu liya. Pecaten. Kayak apa sih pembantu kayak tandon? Wow! Ayo golek pembantu liya. Sopo kaya tandon? Iku, potongane kaya tandon. Kaya tandon. Kaya apa? Kaya sapiting. Pecaten, wis pecaten, Mas pecaten. Pecaten ae. Pecaten. Pecat-pecat iki lho. Pembantu iki lho pecaten. Aduh, mbok pembantu. Cepetan. Iki mono dudu pembantu. Apa? Iki mono bojoku. Jare bojone mate. Aduh, rek. Bujet awak iki. Grek-grek. Gini. Kon tak takoni aku durung pernah kenal karo awakmu.
durung roh awakmu kok terus jebul-jebul iki. Sampe lah Mas Jonet sih. Lho iya aku. Lah iya kok nginep kene Mas. Kate nginep. Iya. Pirang dino? Lho ya sing suwe. Buyar. Gak ludruk-ludrukan. Paket. Ono paket gendakmu kono. Aduh. Kebelentik aku. Cik anget e. Oh, lu mana sampai? Kono jatuh tuku kutang, wong aku nek kutangan gak tau kon oleh. Kono pane wong gak tau kon sapa-sapa kok. Iki lho sing. Gak ngono iki tangan tak gejek iki. Wingi jare pesen sido ah. Apa? Ya apa rek tombro iki? Aja dijemok engko kemeton. Hei, kok niku cilik-cilik malah urusan wong rumah tangga ya apa? Hah? Aja digandol. Sing gandol iki Mas. Oh, cok kandol tangan. Oh, lho wong. Rame lho. Gos, delon ana wedhus potul. Wes kuku sapa? Tabon iki kok tabon. Beres ngene. Kalau jadi pura-pura, ayo ngomong, ora tak jijik ngomong. Ayo, ngomong. Kayak terong mari ditang. Iki ngono duduk telo. Gondorio. Kotornya kok gembuk. Kemangku. Iki mang kabeh gawenane Mugri. Aku cak. Apa sebabe? Loro ati ambek peno utang duwe 500 gak kena kae. Masalah utang-piutang. Iya, Cak. Soalnya biyen panjang niku, Gri. Ya, Saiki Cak. apa dhewe duwe bojo. Iya, Cak. Utang kudu ndingan karo. Ya, Ya, sepurane, Cak. sepuro sakeh. Iya. Saiki ngene, ayo. Ojo ate mulih. Ayo kula monggo omahku kene ae. Ayo nang gone Jublang Sari. Iki kajate ruang desa. Sing ditanggap bak ono maneh karya baru. Saudara-saudara penonton,